catetane. Catetane ndi? Nggih. Sing kaya apa aku tuh ora hafal. Alhamdulillah sore iki pun Mbak. Paring asma sinten, Mbak? Hah? Saya nyuk mie goreng. Apik ya kabare apik nggih. Nggih. Tunda anggap ngambakan tuh doyan sekon niku. Teng. Oh nyaman. Kowe ngerti ora? Tahu. Selamat pagi, selamat siang, selamat siang. Siapa? Nek kowe iki jancuk. Oh iya.
ngomong kuwi. Ya. Ngomong tuh emang mengkis kok gitu toh. Garap, Lah iki mau artis kok Taiwan sing metu malah Jackie Chan. Alhamdulillah. Abang kau teko kuping. Sampeyan teko kuping. Iki mau dilekas nyeluk ambulan. Nggih pripun? Ini gini le. Piye. Anakku. Alhamdulillah iki Catetane. Catetane ndi? Nggih. Sing kaya apa aku tuh ora hafal. Alhamdulillah sore iki pun Mbak Trias kali Mbak Alda, alhamdulillah niat dan tujuannya tasukuran hadikoh putanipun ingkang nami Mbak Sia Talaja. Nggih, Amin. nggih, Hitungane. mugi-mugi putrane tansah paringan panjang umur Ya, lalu nggih. kabekti karo wong tuane karone. Amin. Gunane bangsa lan agamapun Allahumma Amin. Tapi ngomong-ngomong piantun rumah tuan rumah iso duwe dayoh sangka asli dari Taiwan itu yang mana? nah ini dilungkas iki alhamdulillah saka Taiwan basa ya rawuh. Terus panjenenganipun Mbak Iki Baik. di dalam wonten sebelah nika. Nggih sing mriku. Alhamdulillah nggih rawuh. Itu Amin. kemen lho. Taiwan lho le. Taiwan Chan. Nggih. Asli nggih. Lho. Saiki Nggih. nggih Rama Yayi Nggih, Pak Yai. ku nderekaken batik kundur. Batik kundur. Oh, nggih. Yesus. Ya alhamdulillah Rama matur nuwun Rama Yayi nika dasa napa nggih? Salaman. Kula suni doaipun Nggih. mangsilakne Terang udane. Nggih. hari ini dinten iki kajengipun Jawa Nggih. Rama Yayi alhamdulillah sore iki semelak kersane Gusti Allah lewat jenengipun Rama Yayi Mbah Guri. Amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Amin. Iki alhamdulillah ya. Iki bintang tamune saka Taiwan plus tuan teman Mbak Ii dalam maturi rawuh merapat wonten nggih panggung utama. Monggo kula Monggo Mas disempoti Mas. Nggih. Mbak Ii sama bintang tamu dari Taiwan tepuk tangan. Monggo. Iya, Mas. selamat datang. Tabuhane. Yo, tabuhane Mas. Mari monggo. Ya. Iya, selamat sore. Kami dari Taiwan bersama Mbak Ii ya. Juga ya, selamat sore. Tolong YouTuber langsung live ya iki mawon. Iki dari Taiwan. Oh ya. Paling tidak awal-awal kudu kenalan. Bae awake dhewe ditanggap ning Taiwan ini ora kenal. Ya awak mau kudu kenalan. Nggih. Kalau Mbak iki dan Taiwan ini mau. Sitok nyok. Iki arep iki bae iki lho. Enggak. Kula Gue sih kenalan karo tuan rumahnya Mbak arek Ii. asma sinten Bu? Arek asma sinten Mbak? Saya nyuk mie goreng. Apik ya kabare apik nggih nggih. Tunda anggap ngambakan tuh doyan sekondion. Teng. Namanya sinten? Mbak Darul. Aku udah tahu dia lah. Ini dah. Ya ampun. Piye lo Yas? Kenalan kene apik, nek kene ngelong Widodari, pecok. Yas. Ya. Lah dene sing wae awake dhewe arep kenalan ewok basane ha. Iki berarti sebagai guru pinter. Bahasa Taiwan, Thailand, Vietnam. Lo Korea, Taiwan, Holland, Jerman. Pinter. Demit barang kopi. Pinter. Rungono.
Dengan yang amat ojo bekan ning entu to. Jesi. Ya wis ya. Ora ngerti tak teblek basa kowe kok meneng. Ya. Ya. Basa Taiwan ngendi kowe? Nek aku ngomong karo wong Taiwan, kowe rungono. Ya, rungono awakmu ya rono. Ya. Aron dik. Siomang jasi. Oh, siomang. Nek siomang. Oh, nyama. Kowe ngerti ora? Kowe ngerti ora? Selamat pagi, selamat siang, selamat siang. Siapa? Nek kowe iki janjo. Kowe wis rapi burung. Kok dhisik urusanku nyapa kowe kene? Iki lan urusanku. Hubungane karo Tauce adalah cewek. Wih, dupan raine iki. Coba tanya asli mana? Cunalilai. Taiwan. Oh, sebelah Citarum Kerja kene ya. Pajak nih wong tipis ya. Sopo ning luar negeri terus kok. Piye bosone iki mau karepe piye? Karepe piye ngomongke? Basa Indonesia. Asline ngendi? Piye? Ate ya ora ngono. Kuwi kuwi dublek. Ya, Rek. Asli Sangaman Kaure. Nama aslinya siapa? Main sama nih Manik Cek. Ngerti ora? Ting ting gulung ting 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 cek. Rata ruang wah ini ki ngomong nyok monyok. Foto ae. Ngomong ya orang tahu. Iki bares e. Anu baik. Iki bares serabi burung. Sudah kabeh Mas Bro. Yuk kan. Sudah no. Mudah iki bagaku nyok. Urung rabi genah. Aku mau foto dalam fotoku nyapa kowe? Kowe nyapa kok? Kowe nyapa kok? Doyan wetem besi. Alhamdulillah, ya Allah. Ini jauh-jauh. Thank you. You can speak English? Bahasa Jawa. Bahasa Melayu. Bahasa Inggris gak bisa. Bahasa mainnya jadiku. Nama saya itu mengurunti toh. Kenalkan. Komerun. This is my name. Komerun. Oh, nama saya. Dokter Sukume. Artekno. Wah, iki tunggal Yosika karo Munyo iki. Dokter Komir. Oke ya. Di Taiwan ada kesenian riang kan? Saya Taiwan yo mekan iya. Ceng. Oh, no. Jangan cangkemmu ora ngerti kono kira ora kaya cangkemmu. Apa iki? Hei, rumono, kepala nyengket itu. Sang jaga dan bae. Aijen ya kono to. Thank you. Nanti ulang tahun apa pernikahan mau nambah brok kami disilahkan. Oke. Oh, bener loh ya. Orang kok nanti pas kawin orang popo sampai gua mas orang popo terangnya tulisan silat nih udahnya terang nanti baik ada pernikahan apa nanti nangkapnya perologi oke ya gini ini mas oh ya adik sabar oh ya oke ya oke oh ya oke. Thank you. Nanti jaketnya mau wes. Oke.
tidak.